A. H. Kauku. Kauku. Aku. Aku. G. G. Mateni A. A. Loh. G mateni A. G mateni A. Gak. Gak. I mateni so. I mateni so. Iso. Iso. Ayo coba wocon. Aku gak iso, Bos. Lah kok ndak iso sih le? Wong tas tak uruki. Mangkakno iki kupinge kebukaan le. Lah iki lho bukaan sing ngombo. Ngono ae kok gak iso le. Wis duruki balik kok pancet gak iso ae. Ayo tak baleni maneh. Rungokno kuping tapi lho ya. A. A. Kauku. Kauku. G. G. A. A. Gak. Gak. I. I. Mateni So. iso. Iso. Ayo wocon. Gak iso, Bos. Aku gak iso, Bos. Waduh. Emang dikongkon moco lele kok aku gak iso. Aku gak iso maneh. Mulai mang gak ngrungokno awakmu iku ta. Diajari mulai mangku kok gak ngerti-ngerti. Wah, lele. Ngelu ndas kulek ngene iki. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Eli. Dia senang berlari-lari sambil menari-nari. Eli, lari, ayo lari-lari. Eli, Masa, Mas? Wong budek Mas, ambek dak katok. Oh, budek gak beda kata, Bos. Pantesan menengah mulai mang, Bos. Tapi kok gak omong kok iku. Iya. Eh. Ono apa? Awak dhewe iki begal. Begal aja, tak pikir dagang roti. Ora e, awak dhewe begal. Sangare koyo ngene iki. Dile yo. Yo. Berarti sampean begal ya, Cak, yo? Aku iki polisi, Cak. Ampun, Pak. Ampun. Ampun, Pak. Pak. Sepurane, Pak. Pak. Sepurane, Pak. Mangkane ojo macem-macem, Kon. Ane, Pak. Tapi tulungan aku, Pak. Sepurane aku, Pak. Sepurane, Pak.